Sekar Taji, jenengan kok pompa kali para abdi ndara? Wahyu Manggala pripun dos pundi? Amin amin ndara. Dewa kula ndara. Mboten to, sedaya kewajiban menika sampun rampung. Mbok menawi jenengan badhe niti perso ditanggung setunggal blokos tunggal ndara mboten napa-napa. Monggo. Anjir ta. Dino iki rasane atiku yo. Lho, kangenku tanpa umpama. Kangenku tanpa umpama. Lanjute piye yo? Mrenges nirambu. Malah gowo ta. Bacote andara. Yo wis. Mun-mun ndara mun ah. Ya ngene iki lho ya. Yen lagi teman tenan aku. Ditinggal sedelok wae rasane kangen iki tak karuan koyo dene sekarang. Alah alah jenengan niku lho. Wong nembe kenawan ditinggal ngaten kok mun kapan mun kangen. Mun nek kangen niku WA mah. Nek kangen ngabari. Jenengan kabari, nanti buatan wonten wangsul. Lho kok kados ngoten. Kang Mas. Oh selamat agung kunungku sempat jenengan Kang Mas. Apa jenengan buatan kapan kari kul Kang Mas? Nggih, Dara. Jiang. Kok pikir mang sama aku gendruwo ta piye? Rene. Kemang kondi, tak enten-enteni kok ora teko-teko. Ayo medhun. Oke, iki bisu ta piye kok ora omong blas. Ngembo di rumah aku ndara wedi aku ndara. Aku iki kangen enteni garwa aku ta Mas Satyas para blas. Nggih. Mboten Panji Karnada. Karwanto. Eh, kowe iki kecobrak ta apa kok nggawa kolor sing tak kemrupane abu-abu sisan wis makak sisan. Bisu ndara jebule. Sepudi. Oh, pacarnya menten. Gek kenalanmu ki mang nek kok berterus kono lho, Ndan. Banget pantas, Kang. Kok golek pacar. Golek pacar. Ki mbok yo sing Jawa sing iso omong. Lho bisu kaya kowe do ya. Karo dene bisu lah nek barek nek awake apik ngono bisu gawe dene nek numpaki piye lho, Sen. Kayak lampu apa? Payu payu apa kok payu payu piye? Payu amin ya Allah disekseni banyak kene muga-muga bisu tenan pawan alah alah pawan atek ani siji oh mangku BS Doro. Doro niki sinten Doro kok medeni ngeten. Lah nggih kok celometan. Abdi mesti aku wis ngerti. Lah nggih. Ora saka Jembang yo. Nek abdi nggih kula kenal kula tekan. Aku saka desa Ngawen. Wih lah, tok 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 tok. Dah tak tungseng nek tok ning nong Pak.
bayat. Pinter ya aku ya. Gulu nek coklat. Aku melok ndire. Gulu ku coklat dak genti gulu ya. Ya, tak genti gulu banyak jenisan lolak. Iya nyokot dasar. Ana sepel. Desa nganti kepethuk karo simbokku kan aran simbok Sulasmi. Sabetune bareng kepethuk karo simbokku Sulasmi wektu semono ijeh padha legane. Ijeh enom terus nganti dadi carem asmara tegese andum katresnan seneng padha senenge antarane
Lembu Ambilur karo ibuku Sulasmi. Nganti meteng-meteng-meteng-meteng. Sawijining dina ana prajurit saka Jenggala sing teko ning desaku Ngawen ngandani karo Rama Lembu Ambilur nek dikongkon kondur ning gone Jenggala tanpa angka. Simbok Kulasmi iki lagi meteng gede utawa mbobot sepuh. Welinge Rama Lembu Ambilur tan kocapom besok konang jabang ning jero wetenge Simbok Kulasmi lair wadon masa baramanggonmu menehi tetenger ning nek lair lanang kongkon menehi jengen Karnadi. Ngerti karepe Karnadi? Karena diiku tegese karena perbuatan yang nyolowadi. Dadi cetane kowe kuwi anak demenan. Banter. Ora cara ngono ki. Rama Lembu Ambilur tu minggak sedek. Anak di luar nikah. Heeh, basa menterenge anak di luar nikah. Lah, terus mbokku Sulasmi kedarang-darang mergo laire anak lanang yo wujute aku. Terus diwenehi iki. Apa kuwi? Minangka sandangane Rama. Sok masuk milato-lato. Iki wis gedhe lho rambutku kok rong tukul. Niki gara-gara Simbok. Kene. Simbok rak mboten sekolah wong cah desa. Wektu kula dolanan teng sawah. Teng saben ning kali rambut kula gondrong kena lumpur tok. Terus kula kengken numbasno sampo malah ditukokno ronda obat suket. Diterus kebacut ora bisa tukul. Mboten tukul nganti sakniki. Iya. Nah, niki tandane saking Rama. Iku somben gawa nek kowe lanang gawa ning Jenggala. Besok penting ketarane karo dulur-dulur. Kowe isih kalep keluar. Sekarang tadi. Iya. Aku sing kok sekarang tadi. Mula saka iku. Aku ora kenal kowe. Aku Kadir. Ya. Aku Kadir. Mosok Panji Bangun kok dadi kaya ngene? Sapa? Panji Bangun. Dadi Kang. Utuh aku Panji Turu. Urung bangun ta. Wani-wanine cumondhok ning taman pamargi putrine Sekartaji. Arep minta apa? Hah? Galake wong iki cah. Kowe iki lho aja krungu ndek bojo lho balak mraumu. Kowe mesti doyo. Kok tahu? Ya tahu dong wong aku maca tulisan ning kono doyo mogol ngono. Tahu aja wis. Sopo kok? Dudu aku Jarwo. Masak pegum roh aku. Padahal lagi kenal ini, iya lah. Iya. Lah iya, jelas gak roh. Tak rahasia no jeneng gua. Sopo? Kenal no! Panji Karnadi. Orang no. Orang no. Kadang Panji orang no, sing jenenge Panji Karnadi. Sutradaranya ternyata kakean ya. Ya aku ini melu anggota ketobrak tau ora rek. Iso gak dikeki kadang Panji beras iku ndak? Aja ngaku gawar yen kowe ngaku-ngaku. Sesuk kowe ora tak bayar. Ora kuatir. Bayaranku sesasi wis tak jalu. Kasih lihat deh. Apa enggak bahaya tak? Ya enggak bahaya, wong aku sudah punya saweran sendiri.
kau harus tanggung jawab padaku. Kau telah menghamili diriku 3 bulan 10 dinar. Merduso! Merduso! Ini marimar. Alah-alah. Aku Panji karena ki klebu putra darem Rama Lembu Amiluhur. Sokot njaba mang tak rungokno jare kowe. Nalikane biyen Rama Amiluhur bedah pikat demeni mbokmu. Oh, gak demeni wong suka sama suka kok. Yen di luar nikah kuwi jenenge apa? Nek ngono aku anak karam. Kok seneng kowe dadi anak karam? Kira seneng gini wong saiki bapakku dadi ratu ning Jenggala. Nek upamane kowe ra diakoni kepiye? Tetep tak gugat. Jenggala tak gawe karang abang. Paitanmu apa? Cet. Gau, toprak kok magak ayo. Lho, gawe karang abang nek tak cet abang. Aku sebengi iki mang wis metu ket sore. Salai. Sing nonton metu ket sore sop, aku metu pisane kemeng gegerku. Koe malah sesore metu layak ketok lemes. Hei, doyo. Percaya nek aku putra Panji sing barep dhewe saurunge ana bancak saurunge ana doyok Asmara Bangun Panji Kartolokar sak pitunggalane aku dhisik sing pernah tuwa paling tuwa Kakang Bancak isih tuwa aku Kakang Bancak kadang paling tuwa aku. Bengi-bengi kok sore bantre ra karuan kakek aneh tenang. Mergo ono aku. Mau tak pengen banterno mundak kowe lucu. Ewan kakek nih. Karena wong bunyi dibrusuki. Lagi kewan era trimo yang kue omong ngono. Waspada no, waspada no, waspada lah. Kejahatan tidak hanya karena niat atau keinginan, tapi kejahatan adalah adanya kesempatan. Waspada. Apa ini? Lu masuk ke garongku. Iku apa jajal tak tako? Sekar budak kencono. Sudah tahu, gak nanya. Gone ibu kili suci sing diparengke karo Kadang Panji. Sopo? Pras sing dadi biasane. Jenenge sopo? Sopo? Curiga notong. Aku yo apal kabeh wong Panji adi-adiku wis didohno karo Ramaku Lembu Ami Luhur. Nek sinom perdopo kowe ngerti? Aku nek sinom perdopo gak ngerti nek sinom gabus aku apa? Saya sedak main rono nek karang asem. Aku kit sore diajar karo Handoko Putra mergo aku ngambil pustaka raja. Terus diparingi pusaka kelawan adiku Curigonata. Kowe ora kasil nyilah pustaka raja. Ora kasil. Mergo dhisik karo Handoko Putra. Kowe kok ora. Lho. Aku iku ngerti saurunge pinarak. Ngerti saurunge pinarak. Kondang menapa? Gak. Nanging kowe kok duweni ketiki iki pratandha kowe Kadang Panji. Mula iki peparinganipun Rama. Apakah itu? Helm. Untuk menjaga kemungkinan kalau ada polisi, nanti saya sudah memakai helm dan SIM, surat izin menikah. Kowe gak duwe. Aku duwe SIM, surat izin menikah. Kowe duwe.
Aku ra duwe SIM lanek, aku duwe SIM. SIM itu apa? Surat izin pegatan. Berarti lagune ra surat merah yang diberikan oleh pengadilan agama. Aku duda lho. Yang ngono bener omongane ibu. Apa? Ibuku kondo. Nek dulur-dulurmu siji bancak, loro doyok kuwi urung do duwe bojo ning wis ngancik kasepuan. Wah. Tegese kowe karo karo bancak kowe duwe karep. Arep bangun praja nok nggone Karang Klampis. Nanging bareng aku duwene pusaka iki mau, aku ra entuk sesumbar. Aku ra entuk nesu kepara meneh. Aku ra entuk carem asmara karo wong wedok. Sirikane nek aku nglakoni kuwi akis kedebok bosok. Yo iya pancen kowe kadangku tulung aku kandhanono. Nek aku nesu aku kandhanono. Wis kewajibanku nek kowe gelem ngakoni aku kadang Panji. Ning sing tak gumuni apa? Kowe ora ning desa utawa ning gone nganu kok malah kepethuk karo Galuh. Sekar Taji biyen kuwi darbeku. Terus digawa kancam. Sing dadi dhewe kan gak iki. Sekar Taji asli iki kan imitasi. Sing ngono ya, Bu. Wis ora usah dipikir, Sekar Taji kok berarti wis dadi Sekar Ngaji. Sekar Taji. Kang Dono. Aku ora omongan karo kethek nanging omongan karo kowe. Setunipun rawuh men ing Taman Jenggala. Kowe njenengan aku kawi gatos menapa Kang? Kowe. Jahat. Peh ana sing ayu wek sing elek dicio-cio. Jahat. Sekar Taji. Dolan kuning Taman Pamargi Putri iki mau arep ketemu bangun adikku. Mergo aku ngerteni sing asta pustaka raja kuwi garwamu bangun. Nanging emane Kakang, sampun sawetara jamu Kakang bangun garwa kula menika dereng nate kondur wonten ing Jenggala. Bangun durung bali. Pirang warso? Sampun kali warso. Apa kowe ra duweni pikiran neko-neko babakan bangun? Meneng ge was lan sumelah ta. Tak kandhani ngerti ya Sekar Taji. Bangun wektu dina iki lagi ae cedhak utawa carem asmara kelawan kereni putrane Wopatih Kudonawarsa. Terus ketani pun garwa kula menika tumindak selingkuh kan Mas? Selingkuh. Ngerteni lelakon iki kedadeane kaya ngene biyen kowe ora tak pasrahke kelawan bang. Nanging aku ngerten sesuk yen sing nglintir ke prabon ana ing Jenggala ora ana liya mesti bangun. Mula kanthi kuwi tak jaluk yen to mengko bangun kondur ning Pamargi Putri takonono apa anane. Kondo apa anane yen to
bangun duweni katresnan jenenge keren. Katek. Lajarane ketek. Tembungku ora tak baleni pisan tumekane pintu. Lah dadi seji. Oke. Ayo nunggu pungguran. Lapo? Nunggu yang tau bangun mengenek. Jadi bangun iki saiki. Selingkuh. Alah pelapo. Ini lho. Kayak kering ini. Jadi bambangannya enak yuk. Aja. Wera-wera bojongannya jadi bantu ngerol di gondol uang. Kami jadi bambangan terus gondol uang ngono. Aku tak pamit karo bojoku dhisik. Sing hati-hati. Dia jengkel Condro Kiron. Dia jengkel. Sakwisipun kakang bali ana ing taman Jenggolo. Nyawang jengen siro. Netesake waspo. Tawang-tawang tangis. Jane ngono ana kedadean apa dia jengkel. Dia jauh. Garwo kula yang sangat kula tresna. Kang Mas. Kula suwun menjani sak mangki. Jawab kanthi jujur. Apa kanthi jujur? Iki kan. Bab perkara apa dia? Menapa leres? Akin panjenengan sawetawis wekdal boten kondur wonten ing taman Jenggolo menika. Boten ateges tumiti ndak wawor marang kawula wonten ing Jenggolo. Kaporo tumindak selingkuh kalian Anggraeni putranipun. Mopati Kuntono Warsa, Kang Mas. Dia jis kata. Sliramu aja gampang ngeculke tembung sing kaya ngono. Ateges kabeh mau kowe ndak ola mengkakang. Yo. Yo. Kowe nganti ngucap tembung sing kaya ngono. Kowe mangerteni dhewe apa pancen entuk padule liyan. Kowe pengen menjan pawaksuan. Pawaksuan kanthi jujur, Kang Mas. Dimen lega atimu. Bakal tak jawab apa kang dadi pitakonmu diajak. Yo. Pancen pun kakang lagi cedak lawan Anggrai. Jadi garwa jeneng sih. Kabeh mau ora bisa tak tutupi meneh ya. Lambon to kakang tresno lawan Anggri. Pembrayan menika sampun wonten wonten anane pun tresno lan tresno.
aja. Lilane ati. Kelemos ini aku tak payung kawan Andre ini kemampuan. Moto aku pepisahan kawan Anggrek ini. Ora biso. Ora biso kata. Soyo-soyo semua ini ngecul ke tembung Kang, supaya ini megat. Ojo loro hatimu. Lampun toh kakak yang mengkone bakal megat lawan kowe kata. Kabeh bakal tak turuti apa kang dadi penjalukku. Wani cumondok ana ing Taman Sari Jenggol. Heh. Kondo. Aku juga. Aku ya. Kalau kecakok. Oleh kok. Saya wani cedak kawan garwaku kalau Candra Kilong. Kondo. Jangkrik. Oleh ku omong piye kene mbok adok guluku ketekeken. Aku Panji Karnadi. Kembarane Panji Kartolo. Panji Kartolo kaupane ora kaya kowe. Entre aku lahirku ceblok nek gak. Syukur ya dumaku. Ngene lho, Mun. Kowe iku wis duwe bojo. Kok malah seneng wong wedok? Wong wedok sing mbok senengi anake Patih. Bener. Udono Warso. Ora klen. Aja mbok tutupno. Gini, Om. Mbacutno nggonmu bebrayan karo si Sekartaji. Karena di. Piye? Duwe karep apa kowe lan bojoku Sekartaji nganti kowe mengenglan aku cedak lewa Anggrek. Ngene. Aku ra
kepengen ana pegatan pindho. Kok pegatan pindho sepuh karo pake ke piye? Tegese nek kowe mbacot karo Anggraeni, kowe bakal megat karo Sekar Taji aku ndungu komburi. Aja mbok tutukno nek Sekar Taji ora gelem diwayuh. Apa ngene? Kepiye? Kowe mbacot karo Anggraeni, Sekar Taji tak peke. Oh, ya kuwi mesti. Ya mesti kuwi. Loh, kene ora kene. Kowe cedhak kelawan bojoku Sekar Taji mergo dikarep. Ora, kepengin ngukut randane bojoku Sekar Taji lho. Ora. Aduh, padha. Ora yo. Ora apa? Ora kleru. Gagak. Gujan. Aku karo kowe iki wis padha karo dulur. Larane Sekar Taji laram ya padha karo laraku. Mulyane Sekar Taji karo Asmara Bangun ya aku melu seneng. Sik, piye? Kowe kandha laraku goloramu. Iya. Lah wingi aku keloro-loro golek utangan teko meneng ae. Lho. Kowe iki sing goblok. Kok ngono Bang Mekar kok keloro-loro. Lho kene diutang Bang Mekar sih. Padha ngelak iki. Bang kelompok jemuan, kowe mara ning gone ngawen mesti nek dina Selasa iki nek Bang Mekar. Nek Rebo utawa jemuan iki BTPN. Karena iki piye kowe ora usah melu canduk lawang perkara. Duh. Karepmu sumingkira. Oke. Ngendikan Mas Doyok. Mangan. Mangan. Yo. Mangan kok koyo ngono, Sekar Taji. Aku ngerti. Yen panjen ka Mas Doyok rikala semono masrahake kowe lan aku. Saiki wis katon. Sumondo ana ing Taman Sari Jenggala betheke mung kepengin ngrebut lan jaluk kawanku. Aja kok tutup. Ora. Aku mung ngelingke kelawan kowe adikku Bangun. Kula mboten lali, mboten sisah panjenengan elingke. Yen kowe ora lali, kowe eling kenapa? Sekar Taji mbok sia-sia. Waktu iki kowe carem Asmara kelawan keren. Kang Mas Doyok. Apa? Menawi to kula carem Asmara kalian Anggraeni, menika hak kula. Tur melih. Apa? Wonten tengah bebrayan kula kalian diajeng galuh Candra Kirana. Kula anggap panjenengan menika tiyang yograya. Mboten sisah nderek canduk awang perkawis menika. Aku wong liya braya. Nggih. Mbok akoni lan ora aku kakangmu. Kula mangertos menawi bab menika. Lajeng kersa panjenengan menawi cetha kula lajengaken tresna kalian anggahe. Pisahke tresnamu kelawan Kreni. Balikno kelawan Sekar Taji. Sekawit Sekar Taji ajeng kula wayuh ning piyambakipun ngeculke tembung nyuwun pegat. Aja gelem diwayuh. Nek pancen engko nek ana pegatan meneh. Tur malih lho, Kamas. Panjenengan ngemutaken dumateng kula. Apa? Kamangka kula nggadhahi bojo Sekar Taji. Lho, panjenengan kemawon mboten nggadhahi bojo kok dadak ngemutaken tiyang pebrayan. Syukur kowe keneh. Wong kandhane ngene. Panjenengan kemawon mboten saged nata omah-omah panjenengan piyambak kok dadak ngelingake. Omahmu lho tata bangun sing pager mbok mbar ambrukmu. Mandaran kowe kok ngewangi bangun ki karepmu piye? Lho, gak aku gak ngewangi sapa-sapa. Aku yo omong apa enek yo. Lah bak ngono omongane yo ngono kowe yo ora ngono. Tan mongko kowe. Tan mongko ki bangun iku yo bener. Wong kowe dhewe urung duwe bojo kok ngandani omah-omahe bangun. Menapa panjenengan sampun ngerosaken? Rekosane pun tiyang bebrayan menawi to wonten wanita sanes ingkang sangat panjenengan tresnani. Putra Panji cek golek utangan. Aku diamuk. Jarene kepenak kowe kepenak ana aku golek utangan kok
kowe meneng ae lho. Ana putra Panji golek utangan. Lah iku dol darah wong iku jare Mas. Endi Mas? Iki kendaraan iku gak Mas. Sing kandha Mas sapa? Masa Allah kok atom ngono lho. Ing babakan iki aku dituwake, aku disepuhke. Kari kowe gugu aku apa ora? Kulo tetep lajengaken tresno kalian anggrek ini. Nek pancen kowe sih mbok tresno anggrek, ka tresno anggrek ini lunga. Mas Joyo. Sekar taji tak opora kowe. Sekar taji tak openane aku. Najan tomboten panjenengan tundung. Kula badhe ninggalaken Taman Sari Jenggol. Monggo, mosok bro, sekar taji buat Mas. Mas. Jeneng wong isih tresno kuwi ya bangun lunga Sekar Taji isih nututi. Oh, pancen Sekar Taji tresnane iki mangke berarti nyedhai perkara Sekar Taji lunga. Iya, tak kira nyedhai kelirem kok urung dadi-dadi sing anyar iku lho. Maksudnya tukang lukise kok randang mbok amuk. Karena di piye karmate so piye doyo ing kalenggahan iki aku ewang-ewang ana ngono. Ayo nang gone kepatihan. Tresnani boten
sanes. Ki Kang Mas Kaji asmoro bangun. Aduh areng ora nyono babar pisan sik kok tresnani. Jebul Kanjeng Pangeran Ibnu Kerto mati mongko kowe ngerti. Yen to Kanjeng Pangeran iki pas kagungan kanmu kepiye lo ing para kawula niki yen mangerteni bab iki. Ki kula mangerteni terus. Pilih kalas Pak Yasmoro menikah sampun kagungan garmu inggih menikah doros sertaji nanging ibu boten sakit kulo selain nawi kulo menikah Tresno lahir badan kalian kan pas Pak Yasmoro bangun yang bison mirengno dawingi urungno anggonmu pepacangan lan kang Kanjeng Pangeran Ibnu Kertopan boten sakit ibu kini yoran ini Jalan Kang Mas Pandjasmoro bangun menika ugi sampun sumpah kalian. Sing salah ibune. Ning menapa ibune?
tanggung jawabmu ngene. Bune tak pasrahe opo? Kang supaya kula wedah karo putramu Andreni. Kira-kira anggen kula pak. Ning nyatane opo kaya ngene wong warahmu? Kok ngono ring? Jering wong tuwa. Romo pengen ngersake. Besok kalamonto aku duweni putra. Putri. Wanita ing besuke bisa ngirim foto. Neng kok malah ngirim cowok? Pisahno ya. Saiki aku nantulan. Wetak tantu kene. Isih Krisna karo wong tuwa. Isih pengen katunggunan dening ramamu lan ibumu apa ora? Krisna lepe jajalan jamiku ingkang ngukir jiwa lan raga. Kowe isih pengen katunggunan dening ramamu lan ibumu apa ora? Isih mirengno aku. Isih. Nek kowe isih pengen katunggunan dening ramamu lan ibumu. Pisahno ya. Pisah. Dadi ora bisa pisah. Nyuwun lila dalem, Rama. Ora bisa pisah. Menungso kaya kowe jejeberi jagat. Ora trenggo. Opate kudu warso. Pangeran. Asmoro kamu ngantos panjenengan ngego pusaka ajeng tindak menapa Matiniran putra menawi kelampan anggen itu mekane pati sampun lego malah panjenengan kamangka paman kenging menapa dununge lepat mboten wonten ing ngraeni nanging kul dados sampun mangertosi raeni ngantos pengin kula pateni mergo dhewek ini luput wani nresnani lan panjenengan jeneng pangeran ing kamangka panjenengan menika sampun boten joko sampun kawiku dening wanita nggih Sekar Taji Galuh Candra Kirana Bupati Durwas nah niki najang to kula sampun nggadahi garwa nanging naminipun Tresna mboten saged dipun silaki malih. Tresna kula kaliyan anggraini tulus. Kula ngertos. Saka tetembungan tresna. Pancen leres. Tresna kuwi wuta. Tresna kuwi ora mawas. Kekuatane tresna kuwi bisa ngalahke apa wae. Adat budaya keluarga wong tuwa apa maneh amung kanca kalah marang kekuataning Tresna jeng pangeran nanging katuran emut jeng pangeran perkawis sambung Tresna panjenengan putra kula ngreni menika sampun dipun mangertosi dening Kang Rama nggih Prabu Lembu Amiluhur Opate Durwas menawi tetelo Rama Prabu mangertosi bab menika sedaya kala wau ingkang tanggung jawab kula paman menapa saestu iki menapa mboten saged kula gemi menawi ngaten jeng pangeran putra kula ngraini kula pasrahaken dumateng panjenengan langkung prayogi kados putuhipun mila kanthi menika monggo dipun lajengaken anggenipun sapet jagong matur suwun paman Mau cukup-cukup ngatos dipun cepalani. Lah umpama atus dipecat aku melok sapa? Jenengan menika sampun kula aturi sami. Iya. Ning mesung. Lah pacaran teng mburi kalian kula. Ayo. Gawe ajik ya. Saiki seliramu mangerteni. Lamun to tresnaku kang tumanduk jeneng sira. Ora gawe-gawe tulus tanda sing batinku
Rong matur suwun sanget jalaran penyam niku tanggung jawab kalian kula Kang Mas Panjasmo. Apa pancen tresnamu uga lair batin kanca? Lair tulus ing batin kula menika trisno dhateng panjenengan. Matur nuwun kareng. Kang Mas Panji Asmoro Prang. Punten dalem sewu saderengipun awit kula sampun wani lumebet wonten ing Taman Sari. Nanging ndadosaken kejuting manah kula Kang Mas Panji Asmoro bangun. Sasampunipun kula mapan wonten ing Taman Sari, panjenengan rangkulan kalin raine kaporo janggut-janggutan. Estunipun kados pundi Kang Mas Panji Asmoro bangun? Kyai Gerusan, tak tutup ana. Kowe wis mangerteni. Yo. Cetane pun Kang Mas tresno lawan Anggraini. Tresno kalin raine. Bener. Kang Mas Panji Asmoro bangun? Kyai Gerusan. Nopo sedaya kala wau sampun panjenengan penggalih? Kini apa? Monggo katuran emut. Panjenengan lan Kang Mbok Sekartaji menika nembe temantenan anyar. Nanging kenging menapa panjenengan tumindak sedeng kados ngaten? Kula suwun kanthi sanget. Menawi panjenengan gadah ras tresna kaliyan raine dipun wurungake langkung rumiyin kaliyan. Yai Gunusan, tak jaluk seliramu aja melu canduk lawan perkara iki. Iki perkara pun Kang Mas. Ageng raos tresna kula kalih Kang Mbok Sekartaji. Nanging kenging menapa babar pisan panjenengan boten gadah rasa welas asih kalih Kang Mbok Sekartaji. Ageng raos tresnanipun Kang Mbok Sekartaji dumateng panjenengan. Lahir temu sing batin. Nanging kenging menapa Kang Mas Panji Asmoro bangun? Panjenengan sesulih racun Kang Mawa Wisa. Mila kanthi menika tanpa guna Kang Mas Panji Asmoro bangun. Menawi kula tansah ngajeni dumateng panjenengan. Awit menapa anggen mengucap rosari. Sekedhap malih panjenengan dados ratu wonten ing kraton Jenggala. Nanging sedaya tumindak lan pakarti panjenengan babar pisan boten saged dipun tulat kawula wonten ing Jenggala. Mila kanthi menika menawi panjenengan lajengake tresna kaliyan raine kedah pepitukan kalih Gunung Sari.